dipilih to. Mas pilih Pak Nom. Cek. Ora to Dre karepmu ki piye? Ora lho. Nyapa? Aku dhewe iki ning kene iki yo kesel-kesel ngono lho bisa aku piye. Kesel nyapa? Aku piye ning kene ya kesel-kesel seriku ya golek jamu. Jamu ya biasane lah ndandae. Iya. Ngene kae lho, Pak. Nah. Lah kok terus edrek kok ora sida ki nyapa? Aku ora masalah ora sidane. Heeh. Lah mau di ngene tangane ku lho. Heeh. Raupane wis beda. Wis beda piye? Lah wis kudu. Ora ning ngono, Dre. Nangis ae. Lah piye to? Lah, ndandake kan yo romantis ngono ndandake. Motone sing ngene-ngene blalak. Tak omong. Nek mlili wong wedok ki ora ngono kuwi le. Lah piye? Ya kudune ngene to. Contono. Contoh aku mari pasar. Ya. Ya iki nyontoni apik, ning iki ya ukel sik ngono lho. Iki jane paham ora? Sik, ben rada apik iki kowe iki ukel sik. Iki jane paham, Bu. Iki jumil walik sik. Iya. Rada nisih, Mbak. Hati-hati ngene engko kalah badhe. Ojo rono. Ya. Rumah satu kowe. Ayo. Mantanku saiki matur. Lah iki gendaan ude ngene lho. Iki ada kok pelan-pelan tak gendai dhewe malah. Kok iso ya jajalan sik. Ya jajalan sik. Ya, tak dhewe.
Andre, mosok kalah kowe. Aku gak kalah. Aku lek karo gendek sitok iki gak kalah. Yo. Adik rupamu iki. Oh. Lah modelmu ngelawan aku gendek. Lah nek aku gendek kowe iki apa? Aku Andre. Adik iso. Kowe kae gandenganmu. Aku tak golek gandengan dhewe. Kowe iki ora cocok karo temane lho garai. Tak budoi to. Yo neh. Sing gede. Dibutut mencari Gusti Allah. Hei, orang ini gerak iki lagu iki pas karo temane. Mulane aku iki suami istri iki acak-acake rodok ngono. Nggih monggo Bapak Ibu. Kula kali kalian membacakan Al-Fatihah kagem Mas Andre nggih. Iki aja sak ngono kuwi lho, Dre. Iki desa pondok. Pondok, sik to, anu. Moga menika ya. Ya ampun. Enggak boleh, oh iya, enggak boleh ya. Enggak boleh. Enggak boleh. Mas Andre, Mana duitnya satu? niki wau acara nopo nopo. Niki mau hari nopo santri nopo. Iki hari santri monggo. Iki nopo ra jenenge? Lah jare ini acarane lho. Kur apa jenenge? Pelantikan tok. Lah kok malah digandeng dadi loro? Iki borke iki ewuh Dre iki. Nyabong. Lah masa mau nek muni pelantikan. Heeh. Lah mbok sak duwe tekan Jota kok kene. Lah iki malah gelar budaya dalam rangka Hari Santri Nasional iki piye iki Pak Siko? Pak Siko guyu wae iki piye to jane? Iki jare Pasiku si ora gendane acara. ora lho, kene iki diodo-odo. Anu, drink dan budal. Nek kene iku pelantikan awakmu ku apa jenenge? Dan salin. Iso leyeh-leyeh iki karo mobil. Mbok sak dhewe kok kene acara ki loro mulai. Lah ya Gus iki aja boleh ngono iki Gus. Ada ya ora. Ya Gus ya. Iya. Ya. Kowe kok Wah, Ben. Oh, iki sikus iku nek ruwet-ruwet tak potong 50.000. ngomong iki. Oh iya. Malah kene iki. Iya. Aku cok potong lho. Iya. Ada aja. Iya, iki hari santri dan pelantikan PAC GP Ansor, Pak Ansor ning kono Kecamatan Babatan. Oke, tepuk tangan. Nah, Iya. Alhamdulillah, Dre. Maaf, piye? Dalu punika guyub rukun para warga Pondok Babatan. iya, sing delok ora ning kene iki. Iya. Ngasih teko kono ngasih nek panggon. Lah iya. Kae Delok iya ning ngungsi. buri wit kae nyapa kae. Uyuh to kae.
kae nyamari nang ngene kono. Bisa Yo ora apa-apa awake dhewe ning kene ae. Heeh. Iki wis regene acara awake dhewe ning kene kudu sing meriah. Ya kudu sing meriah. Kudu sing meriah. Heeh. Cara awake ditanggap kudune Iya. awake dhewe menampilkan Heeh. kemampuan kita. Ya ya, iki banser rawuh. Banser yo rawuh iki yo ngurusi apa jenenge? Nyanyi to iki kok nyanyekno Jalal Waton. Piye? Nyanyi Jalal Waton. Selawat iki. Oh. Ya. Jalal Waton. Lulus ora kowe. Bre, nek awak dhewe kok nyanyi Jalal Waton, wonge sing request nyanyi iki wani nyawer ora. Sok Mas Gilang, jalur Mas Gilang lho. Sojo repot rep. Pak. Lho, Jalal Waton lho. Iki lho duwite. Yo. Iki repot ae. Saiki opo kok? Saiki. Iki zamane dan Ora zaman edak. Iki zaman sik kae jilid 1 aku jilid 6. Iki tak warai kae. Saiki wong dadi banser saiki aku malah dadi ganongan. Nang nyanyi. Piye? kowe oleh piro? 50. Sarana kowe oleh 50. Heeh. Dadi sing nyanyi kowe tok. Nyelawe mau nyelawe. Ya Ora. Iki duwe 50 nek dikepiar iku malah tugel. Iya to. Mending dudune jaluk tambah 50. Begitu ya. Lah piye? Anu 5 li isih ora li. Piye malahan lho, piye malahan? Wis ora masuk ya wis. Oh, iki nek kancane aku kok. Oh ya, oke, Pak, masuk. Alah iki kita. Jalawatan ya, Bi, ya? Ya. Jalawatan, Bi. Awak dhewe. Jalal Waton. Jalal Waton. Aku ki suwirane Arab kok. Iya. Saiki malah ning Jawa ki udah blesing. Kowe sing ngendang, aku sing nyanyi ya. Kowe sing nyanyi. Ya. Piye to? Iki ora go intro tok, Trok. Lah piye? Iki ning kene iki yo kek ono. Jalawatan. Ya. Ngono Ya. kae. Kowe iki yo lugo kene. Oh, lugo. Ya. Jalaw, tuh aku sing nyanyi. Kowe saiki ngendang ya to? Heeh. Terbangan karo anu. Kencas-kencas. Sik terbangan iki sing piye suarane? Pratang. Oh iya. Iya. Rapat patung. Tung. Emang ono aku ngendange wi. Ya. Aku bejo kabotan telu to. Lah didong iki kono wis entuk saya dhewe ora padha iso. Iku mamen aku. Ayo. Tung. Bismillahirrahmanirrahim. Tung. Iki Mas NU lho, iki ada kedolan pasal lho. Lah, iki Mas NU Jalal Waton ya. Iki yo, Piye? saiki aku sing nyanyi, kowe sing kendang trompet baru kempul. Ya. Ya. Dicangkon berarti ya. Lah kowe iki muninya. Wah, aku saya sing Oh, muni. iso. Mungkin iki ning kono. Cepat aja. Iki kok sewengi utuh kok Jalal Waton tok ae to. Ora apal, Pak. Yo apa balene? Balene ora apa. Jalurne. Balene ngentri ora apa kok. Bre, diko tuh asa dhewe men. Dhewe sak isone dhewe makan dilakoni ya. Google. Gogel.
iki dino iki Mbah Google iki sangat cerdas, Dek. Apa-apa saiki delok Google iso. Apa-apa entek. Tulisannya Arab Mbak Arab iso moto lho. Apa ini, Bu? Piye? Wah, iki sik enom lho. Tante leno Tante leno. Tante, piye? Iki mantanku biyen lho iki. Mantanmu ae iki. Iki tanggoku biyen. Iki tanggomu? Ya. Yo biyen icik-icik ngono kae karo. Oh, aku iki sing terbang Ya. sing icik-icik. Iya iki sing nyanyi Iki biyen. awet nom ketoke joget sing buanter ngono kae. Oh, ngene. Ora ngono kuwi. Ayo dinyanyekne iki. Ayo, Mas. Itu ora internet lho. Sing ora internet. Iki sing dipaketan iki sapa to, Jen? Oh, iki wis enak. Iya. Di. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Yo, tarik Mas. Cinta agama kita yo cinta apa jenenge iki Jeng? NU nah kuwi. NU ki apa jenenge? Singkatane apa kuwi? NU kuwi iki Nahdlatul Ulama. Nahdlatul Ulama yo kuwi. Patut dibanggakan. Enek-enek Marse ora, Bu? Apa Marse? Hah? Oh ya kuwi mau ya. Oh iya. Apa jenenge iki mau lagu sakral lho iki gak ora NU. Ha. Iki agama apa to, Dre? Kok masa ya lawaton iki ora ngerti lagune NU. Kowe iki Muhammadiyah apa NU? Aku to. Kowe iki Islam apa? Aku bagian NU dong. Kowe. Lah aku desaku kabeh. Ki sandret kuwi NU kabeh. Masa domong iki. Lah iki lho, apa jenenge? Pelantikan iki lho sing dadi sapa? Ada iso Sapa sanding omahku. Sapa jenenge jare? Yanto. Yanto. Wis apa? Jenenge menika Mas Gilang. Oh Mas Gilang, Mbak. Nah, Sama sih. Oh, si panitiane siko saiki. Padahal kok koyo ngono dadi panitia. panitia apa? Dipekat dia iso. Dadi resin nek kuwi ya. Ya wis, iki ya enek iki caci barang iki ya didongakne lho minggu. Ya. Ada iso. Lah dhewe awake dhewe ngene iki ya ditanggap barang ya peh kono ki kono ya.
agamane sing luwih anu awake dhewe dadae lek pemone dadi siswa iki ya sing heeh dhewe ada tanggapan dokono do kene ya kudu ndongakne iya no yo nggih saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya ora mung dhewe masyarakat ngene iki ya iya damonge sangka kono kae ibu-ibu kae ya delok iya ngene iki wis wengi ngene iki direwangi delok iya sangka kono ya enek heeh sangka kono ya enek sangka kono ya enek ngene iki gambarne pi heeh lek pomone apa jenenge ngene iki gambarne cinta budaya ya cinta agama nah ngono kuwi yo ngene iki jenenge Bhinneka Tunggal Ika ya Iya. sing iki Iya, iya. berbeda-beda tetap satu jiwa ngono kuwi nek iso identifikasi nek iso nggih mugi-mugi warga Pondok Rambang Babatan diparingi panjang umur Amin. diparingi rezeki ingkang lancar Amin. sing gadah utang kathah mugi-mugi enggal-enggal lunas ya kowe jare ndongakne ya nggih yo mugi-mugi entene pelantikan PAC GP Ansor Kecamatan Babatan iki wau mugi-mugi tansah dados pemimpin ingkang sae Amin. saged dipercaya Amin. Tambah maju. Heeh, terus napa amanah heeh nggih sama pemrawe terus apa nih Mbak Gono kok bintang minggu polo terus simaan masuk dikono to Mbak iso kono njaluk simaan kapan tanggal 8 oh iya ora iki udah simaan iki nanggap riak simaan kok arep nanggap riak ya wis iki dilanjut heeh enek sing iki cilik barang iki ya aktif ya yo Ya. Ya, perdo kahanan iki ya wis. Enten. Wis marem le. ora awake dhewe mau masa iki ora diusuk-usuk ya. Lah iya masa tajir iki ngene-ngene. Heeh. Wis pilih kasih aku tuh usuk-usuk ngono lho. Usuk-usuk ngono. Ya coba. Ayo, gimana iki? Gimana? Yo. Kowe meri ora? Ya mana? Ayo le. Ayo sing bosok kalah.
sesuk sekolah lho. Engko perkara ning omahmu men piye jale? Kada iso dipangku iki meneh. Oh, Bocah cilik ngedek. iso kira-kira Kowe ora iri lho, dadi pangku lho nyang. aku mah ora dipangku. Dikidok. Apa terus Yo iki benten dadakan barang yo nyolot suwi nyolot bengi yo yo. Oke. Iki ganti aku bro. Aku mau belajar refleksi ya. Beh, beh, beh. Gombalmu iki pesing kaya ngono. Ora telung dino. Ayo tenang.